lumut banget pencanaan. Aduh moto. Toh toko isine selamat e. Tapi pedah telu bar. Pedah telu sing bar. Pedah telu apa sita-sita ta? Sing loro tinggane kae ta. Oh, ban jenuk iki apa to rumah Oh. Lho, saya seger waras, Lur. Ora kok wong iki mati iki ora ngomah ngomek kok. Tanganmu ban lek. Lho, seger waras lho. Wong arep klinting kok. Wonten arep jebat, Pak? Arep? Wonten arep jebat? Arep jebat wonten? Mboten.